Assalamualaikum. Ya, mana kayak ya. Jadi tukang mana kayak ayo nu adus ya, minum. Jadi skip sih videonya sedulur. Aku gimana kayak wis merampung lah. Tas asar mau jadi wis setengah 5 ya. Setengah 5 wis iki. Ayo nu adus pokoknya olahraga temenan gitu mah. Ya, kopsis kan. Perjuangannya keluarga yang ngombelani anak bojo. Ya wis ya sedulur. Dulungane wae njaluk dukungane sing penting awak dhewe sehat ya sedulur. Sing penting sehat, bisa usaha nggal dina, bisa nyumpuni kebutuhannya keluarga, gue sing paling penting ya. Kalau di samping ibadah ya sedulur, aja kelalen sing bisa bagi waktu nih. Assalamualaikum.